Nah, ini untuk teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini melatih burung perkutut. Nah, ini bunyi semua ini. Ayo ganti kandang sing apik yuk. Maneman manuke wis. Aja Bagong sing ganti kae nderoke. Apik nderoke. Kayak iki barang apik, Kong. Mentale urung ngono. Eh? Mentale urung ngono apik kae mental sak kabehan. Iki sih gitu. Wis seru terus iki. Ha. Gur menang suarane kristal kuwi yo. Garing kristal. Nah, mental menang kae adoh ya. Kayak sembrani muni terus ya. Nih sembrani. Iki tetep kayak ganteng tetep muni ya, Gong ya. Muni nek. Wong wis anggepe padha wae ganteng ya. Ngire tanganmu ora gatel utik. Kage umahan, urung mangsane carane wong. War didal yuk, piro yuk? Apa nih? Kayak nderok. Oh, nduruk. Wong iki arep go lomba garep milih sing dising kira-kira go lomba mang didol. Kira-kira nganu guyon ning kene aku tengkes den kasus mulai kerja. Lunga apa kerjane ndi yuk? Aku ngurusi mbako kuwi, ngurusi warna-warna aku iki. Nang NTT meneh apa? Ora nang aku mesti ngurusi tekan Sulawesi Utara bareng. NTT, Sulawesi Utara, Garut, Jawa Timur. Burung ke pelatihan pertanian gila, aku sing Wah, mau terus ya. Tungtung menang dijajari androk. Oh, malah sembrani sing ngedur ya. Sembrani. Orang sembrani gitu. Artinya sembrani kuda terbang loh. Kuda bersayap ya. Kuda bersayap. Sing anyar nggonku malah urung gelem nganu yuk kan kono kaya. Urung gelem muni. pindah kene wae. Ndi? Bak. Ya sembrani karo Jatayu kae. Duet ya sembrani karo Jatayu kae duet ya. Duet perkutut sembrani sama Jatayu. Digantangan latihan. Kong. Kebengi wis mulai tak lebokne wis nang njaba nganu iki. 3 dina ning njaba ta. 2 dina kok. Saro sangkil Jatayu sembrani. Hari ini nganu kowe iki nek dinut kowe iki mah. Ayo kan ora ngedur terus kok ngedur ya birahin apa vektere ilang ya. Malah vektere ilang. Lah kan kulino terusan. Wah aku wis pethuk kuwi wis kekancan. Kadang sedina 2 dina lebokke, engko tokke. Ono wayahe dhewekke. Iya ono wayahe dheweke ya. Penyanyi kae ora nang dhuwur panggung terus nyanyi ngono, midun barang istirahat nang. Kowe iki nek ngomongi wingi tak nut kae sing juara kae udan ya udan ki panas jadi panas-panaske. Lah iya ngono ya apik. Nganu menyatu sama alam iki. Wis sing gawe manuk sing wis apik settingane ngono. Nah iki kan iki Kowe iki mamung nyemblomprong ake kok. Lah, nek nggonmu di ngonoke ora usah jutek-utek pokoke ora usah di nganu. Nek kan wis 3 dina nang kono. Ajal. Mone wis nganu, wis gek nganu, ku cokol nganu kacang Junayu ngono. Tak cokol songo. Tak cokol naik jebule wae ku ge eksperimen kurang ajar iki. Ginut ya wah, paicul. Nyokoli ora akeh kok. Songo. Wong sang butir kok. Wah, nyepit jane nek apa ya. Neng ya ucen nang omah rung muni kok anyar kabeh kok.
Kayak muni kayak tong-tonge muni karuane tong-tong. Tong. Jenengan apa ya sing apa ya? Aku kuwi tong-tong. Eh, Alah kono kowe toko jeneng jerok, ngene kae buntele kaya androk. kayak anjrok dijenengi terus. Jerok. Kun mesinnya apa, Pet? Manamu, Pet? Jerok. Jenenge apa manamu? Imilis wae. Tong-tong. Tong. Jengingis. Nganu ae yo, jenenge kopling ae yo. Kopling. Setengah kopling ngono ta. Setengah kopling ngono. Kopling. Jerok tak kelas. Sepit jagung kuwi yo. Ning yo urung mapan, urung ngajak. Gantine ning nganu wae kurungan po. Wah, ngek diomongi kon ran ritik wis ritik mapan urung wis ganti. So ganti kurungan wis dadi ya. Iya. Manuk muni iki mergane manuk iki mapan. Nyaman ro kandange nyaman. Nyaman tuh kandang wis mapan. Karo tangkringan karo Kuwi gek dipindah-pindah lokasi. Wis mulai muni. nah manuk pindah-pindah lokasi muni berarti gek mentale apik, agek ganti sangkar. Ngono. Wah, kok Nyaman dhisik. bar panas kok langsung mendung. Sing paling angel gawe manuk muni lak le manuk mapan dhisik kuwi. Nek manuk rung sempet mapan wis diuang wae terus. Kapan le mapan? Arep mapan kok. Sembulan ini saka nol nah to. Nang sangkar kubah wis gak arep mapan wis ganti wis. Sangkar biasa, sangkar rajut, sangkar jemur lah malah. Akhirnya hati-hati. Wis nyaman. Kaya kae wis mulai mapan ning kandang kae wis kandang kae dhisik. Tapi belum Kumlaku rono rene gantangan kok gelem kerja terus ya. Jajal ganti kandang. Ganti kandang wae kuwi ana sing kadang langsung mapan, ana sing dadak adaptasi. Nek apa ngadaptasi kuwi manuk kuwi nek pomo butuh adaptasi kuwi ijen nunggu suwe meneh ben muni meneh. Kepiye kuwi? Nah iya, baleni ora baleni saka nol. Lah, Baleni. Ning luwih gampang timbang wis mapan wong timbang ana. saka bahan. Samane bahan nunggu Iya, piye kae. sesasi wis mapan. Piye ta le, gak tiba-tiba malahan le. Malah dimbruk-mbrukke piye ta le? peti ketok. Ora wong dhek wis bengkok rene ya. Wis menggok rene terus ngalor ya, to. Ya, Yo, angger. tuku meneh. Tuku neh le pite le. Pinter kowe. Pinter men terus manuke meneng kabeh. Rabi. Butuh pira butuh openan sing sing ribet-ribet ya, Mas. Golek sing simpel. Sing ribet iki wonge lah anu. Ribet ki mengko. Jarine kae Butuh nyaman. iki mari ngene, jarine Melu kok ya. Melu ngene. Kabeh wong dinut rusak Mas. Rusak kabeh kok. Manukku aja padake manukku, gomu. Manukmu ronggonku beda karaktere. Ya yuk. Iku gede to. Enak ta yuk. Nggonmu titite cilik. Nggon. Cilik raja singa. King Lion. King Lion ya nama populernya King Lion. Lion King ya. Lion. Ya. Ah nek tungtung rawangun tungtung iku kudu suarane gede kuwi cimplik kok. Ting ting wae ya, ayo ting ting. Apa yo? Tungtungnya gede ya, ting ting ya. Trinting ya. Ah mendung iki malah nih. Awane apik ya putih kaya salju ya. Awane putih kaya salju. Bentuke apik kaya nganu e. Gajah. Kaya belalai gajah kayak. Pokoknya babi kayak bentuknya kayak. Gajah ya. Kepala gajah ada belalainya. Di kandang oke ngono kuman oke kok. Tak tahu sama itu bengi. Ah. Kandang begogo yo.
Cangkring. Ngomong kayak iki tak sotire mek kumane kotak-kotak ya gongkan yo kasenan. Kan Bakul sate kayak.